Wong sing berlebihan, noto ati ku angel boten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yani ku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, itu wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum, sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe, sing mulya wala tafrahu bima atakum, ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah damel napa kodok